Wes, ya nome bayari saya tuwa sik bayari cacah lho, delok le. Pendekar bambu, pring, bambu iku ya pring lho. Bayani. Wes rapakat. Kalah cah mantune. Serasa gugup-gugup alon-alon. Pas, Pak. Ngancam lu disuting ngancam, Pong. Oh, iki wong tua-tua iki semangate pol iki. Mbah nyomo mbayan. Mbah oke ndi, Mbah? Hah?